Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalah as-salisa wal isrun nggih. Ute maqalah kang kaping 3 lan 20. Nomor 23 iku an Abdillah bin Mubarak radhiyallahu anhu annahu qala. Dawe ngaten, inna rajulan hakiman jam'al ahaditsa fakhtara minha arba'ina alfan. Inna rajulan sak temene wong lanang hakiman kang bijak. Bahwa te al hakim man wong ya'rifu kang ngerti sapa man alumura ing pira-pira urusan. Alamah ya alaiha maksudnya ngerti urusan sing maknane padha. Jamaah ngumpulna sapa rajul ala hadis ing pira-pira hadis. Fakhtara mongko milih sapa rajul min sange ahadis. Hadisat tegese pira-pira hadis al-masmu'ata kang den gumulna. Milih arba'ina ing 40 apane alfan ewune. Dari ribuan ratusan ribu hadis dia milih 40.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-muntaqati kang den pilih, kang diselir utawa kang den pilih. Sumaktara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba'ina alfan, ail arba'ina alfan milih arba'ata alafin ing 4.000. Dari 40.000 disortir meneh dekne milih 4.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-mustafati kang den pilih. Semakhtara mongko milih sapa rajul minha minal arba'ati alaf milih arba'ami aten ing 400 minal hadis sing pira-pira hadis mustakhrajati kang den simpulno. Manane kang den keluarno kang den simpulno. Semakhtara mongko milih sapa rajul minha sange arba'ati mi'ah milih arba'ina hadisan. Ing 40 hadis mubajjalan ingkang sing unggul. Mubajjal sing diunggul. Semakhtara minha ya labain arba'a kalimaten ing 4 pira-pira kalimat. Arba'a jumalen dikasih papat pira-pira kalimat minal hadis sing pira-pira hadis al-mustakhlasati kang den simpulno, kang den sarikan. Jadi mustakhlas khalis itu maknane sari. Sari ihdahunna. Jadi kepenak ya sanggo hadis patang pira pertama itu 40.000 dadi 4.000 dadi 400 dadi 40 dadi papat. Dadi tok kowe karek papat iki. Aneh-aneh. Ihdauna di salah sijine arba'u jumalin to arba'u kalimatun ngene. La tasikon nabi mruatin. La tasikon aja percaya tenan sira bimruatin kang wedok. Aja guman ke percaya wedok. Aku ora trimo percaya kalah ya. La tatmainna tegese aja anteng sira ilaha maring imro'ah. Cara ngalim-ngalim ora oleh sering jagungan mbek bojo. Sesuk ketularan mental wedok, paham ya? Ora oleh wong sering jagungan mbek bojo. Sesuk mentale dadi apa? Wedok. Akhirnya noto gelas, barang sira penting-penting dipikir, penting ora dipikir. Itu ana kiai ra mikir Islam ning ndi digusur, Islam ning ndi ditindas. Kok kesuwen jagungan mbek bojo. Dipikir meja iku jek rusuh. Anake rong didusi, ngarep rong disaponi nganti ra roh njaba Islam ditindas wong lanang ya. Musibah. Cara dhisik apa la tafikonna bimro'atin. La tatmaina tegese aja tenang sira ilaha maring imro'ah wala tak tamin halan aja percaya sira ha ing imro'ah ala kuli halin ing atase saben-saben tingkah. Bala buta bali ora tan kena ora li rajuli gedhe wong lanang dal hirati sang sira karo hati syirkatul wiri. Tegese ora seneng nyekutonine wong liya fi haqi dalam hak rajul. Nah sate sira payu ning Indonesia, wong Indonesia abdus yo jaga wedi bapak. Wedi napa? Bojo. Wasaniatu te sing kaping pindho ngene, la tahtaron nabil mal, aja kebujuk sira bil mali kan dhuwit. Ela tadunna sekjane angka sira al amna ing rasa aman minal halaki sing rusak bisa babil mali sebab kowe di dhuwit. Kamu jangan ira terbebas dari kerusakan mergo di dhuwit. Falam tahfat mongko reso jaga sira al umura ing pira-pira urusan. Wala takunana jono sira mahduan wong sing ketipu bi kasratil malar lan akeh dhuwit, akeh dunya ala kuli halin ngatasi saben-saben tingkah. Bala buddha balikan kono ora menak ikhtiati sangi ati-ati wa minta takuril akhirati lan sangken eling akhirat. Wasali satu te sing ketiga ngene la tuhammil ma'iddataka. Aja ngebai sira ma'iddataka ing weteng sira ing perkara la tutiku kang ora kuat apa ma'iddatuka ku ing mah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslu kulidain asal usul sekabehane penyakit wa albarodatu iku banget tumpukane pakanan. Rawang riwayat nang hadis sapa Ad-Darqutni Anas wa Musni wa bunu Aiman Ali wa Ani bin Mas'udin wa Ani Suri aslukul idain. Utawi asline saben-saben penyakit muta'alliqun iku bergantungan bil ma'iddati lan weteng atuhmati kang kebak wa ya kang aran tuhmah iku idkhalu tu'amin lebokno panganan ala tu'amin atase panganan liya. Mangan neh wa kadza
Lan iku mengkono-mengkono itu khalu to amala to am syurbul mai te ngombe banyu akibat to ame sause mangan au bena to amene utawa antarane mangan loro. Qabla hadmil awali sedurunge dihancorone pakanan sing awal. Pakanan sing awal urung kober di sistem tubuh, dihancurno sistem tubuh, diproses terus pakani meneh. Sitok urung diproses pakani meneh iku awal-awale penyakit. Warabiu te kang kaping 4 ngene. Lantas mak aja ngumpul sira menal ilmi sang ilmu mak ing perkara layan fa'u kang ora manfaat apa mak ing sira. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang Abu Hurairah tamaring Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inni uridu an ata'allamal ilma wa akhafu an udayya. Ini saat temen ingsun uridu ngersakno ingsun an ata'allam ento belajar ingsun al ilma ing ilmu, tapi wa akhafu lan kuwatir ingsun an udayya to an adiyahu sami. To an udiyahu sami terkenal. Yen to nyonya ingsun hu ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kafa cukup. Apa fitarkika oleh meninggal sira lili maring ilmu apane itu atan apane nyanyian. Pokoke ngaji ra iso nglakoni lah. Mergo wong ra ngaji iku berarti wis nyanyi napa ilmu kafa fitarkika ilmi itu atan. Waqalan dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawuh ngaten. Min maka yiti syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu la mura'in. Min maka yiti syaitani iku setengah saking rekodayane setan. Tarkul amal iku te ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakulan te saking ento komentar sapa annasu manusa. Ada orang tidak amal hanya takut dikomentari innahu la mura'in. Innahu sak temene wong la mura'in wong sing riya. Mergo li anna tadhirul amali krana sak temene nyucekno amal min nazaati syaitan. Ainu begini, nazaat mana nazaat? Nazaati. Min nazaati syaitani saking pengaruhi setan, pira-pira pengaruhi setan bil kulliyati kelam total muta'adzirin ku angel. Fala waqaf namun lamun nyaratno kita al ibadah ta ibadah, kita syaratno alal kamali ngatasé sempurna. La ta'adzara itine angel apa istigholo ketungkul bisa ing lan perkara minal ibadah sing pira-pira ibadah. Kalau kita mensyaratkan semua ibadah harus ideal, tentu itu sulit. Lawa dalika uta mengkon-mengkon ta'adzur ku yujibu iku iso njalari apa dalik albitolata ing kosonge ngamal. Bitolah ing kosonge ngamal. Yaiku ana maning nganggure ngamal. Alati kang ya kang utelati ku aksa goroti setan iku puncak sangka cita-citane setan. Walidalan krana iki kala dawuh saubadun sebagian ulama dawuh ngaten siru ila wa urjan wa makasira. Siru mlaku sira kabeh ila wa menuju maring Allah urjan hale pincang wis pincang-pincang lah manane salah-salah lah. Maka sira lan hale hancur-hancuran lah. Wis ora bener lah. Terus niki sing kula gadah rencana nerangno tenanan gitu. Terus ngeten kula terangno ya. Wong wedok iku tetep dewata wong wedok. Kepingine disayang, dikasih. Iku kula baleni wong wedok iku tetep nganti mati nggih mentale wong wedok niku disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengin diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar wong wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali, sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nek ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Terus waktu kon temu padha wong anane. Contoh paling gampang ya nggih, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Iku wis koyo sepakat, koyo nek ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nang ngajak bojo iku wis jelas. Komentar bojone iku gendut. Niku piye ora njaga tubuh ya. Engko sing kuru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam.
Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. Apike iku kowe di pondok gede apa cilik? Ini bakas antar wong alim. Apike ilmu kita manfaat ta ora? Apike kancana no fase apa ora? Terus apike iku piye? Yo ono ulama sing gak tahu kancana ulama. Alasannya masuk akal. Aku nak ketemu podo kiai ini, iku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, iku mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi ono ulama sing seneng ketemu wong bodoh. Alasannya aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok itu dadi istibad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, napa? Wong wedok wis ora tok, napa? Lah kadang wong lanang ku sering jagoan mek wong apa? Wedok. Sampeyan tak critani Sufyan Ats-Tsauri ku nate ketemu kanca ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Karena ketemu itu janjian, ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, kenapa engkau kesemper? Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istibad, ngongkon ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini ini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di pulau ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara pulau kiai itu kadang ya bek tukaran. Mereka baru kaya rapati cocok itu. Terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan. Misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku mbek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepaes-pepaesan iku mentale wong itu. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok gak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun gak gampangnya, kau sampai terus gak ngamal. Kau nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan Allah itu cek pincang, cek picek, cek nggaut, pokoknya sementing melayu menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksudnya. Misalnya begini. Gue misalnya wis salat wis takbir maca Fatihah, maca surat, eling men dhuwit. Eling badi kita ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita dadi imam eling makmum ku juga be wacaanku terus piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, kabeh kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadili iku gak salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kalau jawab makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat bosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran mbora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggap ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggap ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu
Pokoknya asal ibadah, iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh. Ru'yatut taksir fil siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalah as-salisa wal isrun nggih. Ute maqalah kang kaping 3 lan 20. Nomor 23 iku an Abdillah bin Mubarak radhiyallahu anhu annahu qala. Dawe ngeten, inna rajulan hakiman jam'al ahaditsa fakhtara minha arba'ina alfan. Inna rajulan sak temene wong lanang hakiman kang bijak. Bahwa te al hakim man wong ya'rifu kang ngerti sapa man alumura ing pira-pira urusan. Alamah ya alaiha maksudnya ngerti urusan sing maknane padha. Jamaah ngumpulna sapa rajul ala hadis ing pira-pira hadis. Fakhtara mongko milih sapa rajul min sange ahadis. Ila hadisat tegese pira-pira hadis al-masmu'ata kang den gumulna. Milih arba'ina ing 40 apane alfan ewune. Dari ribuan ratusan ribu hadis dia milih 40.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-muntaqati kang den pilih, kang diselir utawa kang den pilih. Sumahtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba'ina alfan, ail arba'ina alfan milih arba'ata alafin ing 4.000. Dari 40.000 disortir meneh dekne milih 4.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-mustafati kang den pilih. Semakhtara mongko milih sapa rajul minha minal arba'ati alaf milih arba'ami aten ing 400 minal hadis sing pira-pira hadis mustakhrajati kang den simpulno. Manane kang den keluarno kang den simpulno.